kae swara apa ning mburi kelir klicik-klicik sendok wah iya mati li ana nek nganti salah apa kae engko dicemplungke nang mangkok terus dikai mihun waduh terus dikai sledri terus dikai suwiran iwak sithik-sithik ayo sithik-sithik ya ben terus engko dinggo nyuga wiyaga sesuk-esuk oh ning ya iso ada dua kemungkinan Bro dikai mihun atau dikai sego jemek alias jenang ya ora pasang nggo ngapusi cacing ayo kok nggo ngapusi cacing piye ambune kan wis kaya sego cacinge ning wetenge do nyrangap kabeh ade leboni bubur cacinge telek meng bubur